Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kula hormati, pokok tugas kula inggih menika siang menika atur pamasrah kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Anak kula Sayyid Qarazi detik menika jam menika dinten menika kula pasrahaken dumateng keluarga Bapak Sunaryo, nggih khususipun dhateng keluarga Bapak Sunaryo lan umumipun dhateng lingkungan masyarakat Ngledok Mojokerto menika supados dipun kula utah keranten anak kula Sayyid Qarazi menika nggih asih bocah dereng nate omah-omah lamela kula pesen supados dipun didik tentang berumah tangga supados mangke anggenipun melaksanakan berumah tangga menika dadosaken rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid-dini wad dunya hatal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kula kula pinten sambutan kula boten kula pandang lebar kerase Pak MC wau senengane wong Polpa iki saset-saset dan mangan. Kraten nggih wekdal niki dintene dinten waktune dermatan menika sahabatane acara mangke kula nyuwun doa restu dumateng panjenengan sedaya mugi-mugi